sediain ada babon. Babon le. Wah, masuk. WKO spot wisata baru. Semoga ikan haup. Oh, sakelan tok ditembak. Iki nyayal wis. Tuh, wih tuh. Oke. Wolah. Sampel iki. Sampel royari. Wis di penglaris di cemplung iki. Yes. Oh, tenang no pikirmu, Dong. Slup. Apa-apa belum, Mak. Iki lho. Iki parah iki sampel endi? Wah, mantap. Charlie. Ya. Apple. Ya, sip. Mantap. Ulah. Mes-mes. Oh. Endi, Lek? Endi wae? Oh. Yo, masuk. Iwak lek. Kilo. Kilo gede-gede. Babon lek. Cuilan gede. Golek pletekan ae iki. Mbok menawa nek kagetane. Lah iwak iki lho. Iwak. Iki lho iwak. Hah. Tak cuilan gendeng meneh, lumayan.
Tak. Dup. Iya. Iwak lek. Cuwilan gendeng. Tapi ini nggak mau nggak mau nurul. Cuwilan gendeng ya, Di. Penting seneng. Penting seneng banget datar atau seneng bang. Hari ini nggak nonton wong mancing. Tapi ya nonton wong mancing ya di. Gombok aku. Kaget. Delok wong mancing. Ngopo? Wis parah kukur-kukur silit. Iki. Oh, ya enak. Wis lak. Oh, cekel. Wes. Terus syaratnya Endi? Iwak sepiro? Iwak sepiro? Pak Jari masih. Pak Jari.